Dan saking para tamu sekalian, kinarya Purwaka ing ajeng lumantar saking prada musik ingkang keparang katur panglipur lelagon ingkang keparang lumampah sinambi lelenggahan anggedapi sugata ingkang keparang katur wonten ngarsa panjenengan ingkang lenggan sakmangke mugi dadosaken panglipuring swasana hambabar jambi saya katur sedaya keluarga ingkang keparang hanawung krido para pamong mitra kadang kadian tangga tepale kadang pramuladi sepisan paling aturaken matur sembah agunging panuwun mugi berkah kawilujungan katentreman kabagas warasan kajiwa kasariro panjenengan sekalian delasan kawula boten saperangan katur para tamu Bapak Ibu ingkang katembe rawuh matur lepat nyuwun pangapunten bilih rawuh panjenengan datan mawi pakurmat sinebating asma setunggal mboko sawiji sekeca anggen sami lenggahan sinambi nikmati sugata ingkang keparang katur wonten ngarsa panjenengan wonten kadang pramuladi ingkang keparang atur pasdahan kunjuk sangya para tamu sekalian sesarengan pradana musik ingkang keparang makarya sarengan SR Audio wondene pamundhut gambar keparang kalastantunaken lumantar saking profesional video syuting Topik Studio pagelaran kalenggan menika live streaming wonten channel YouTube-nya Topik Studio betul bolo ya. Iya, terima kasih matur sembah nuwun. Kalenggan sapangki pangrantu dawuh pangandika saking para kadang sutresna budaya mliginipun saking kanca-kanca sesarengan campur sari kebanggaan getas punya ada pradana musik wondene pimpinanipun nggih. Saka apa ta tiba iki? Oh, sing utawa. Nggih, pimpinane nembe gerah niki wau. Dadi ra iso melu. Mas Heru. Ndak iya tepeng kon kerja ning omah lho. Njel arek mangkat iki lho. Kok awake kadem panas tibake lara panu tak delok mau. Wis tak omongi. Lah iya to Mak, takon leren tak pengen nyambut gawe mempeng-mempeng rak ya ngono. Yening tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang mega engang kasa sun takon wartane reki janji-janjiku eling sumedhot resing tias ingsun nimas ingsun prasetya sinek senan bumi langit tangis apa tangis sing tias nah tangis sing tias tegese tangis ing lah iya iya. tangis Ayo. sing tangis nah iki kan ya rada digandeng ngono dadi ning gak kok ngono kuwi kaya sing kok pikir ning ngono tegese gak kaya sing tak pikirke ke Mas gak gak ya iki kulo pikiranku ki ngono kuwi enteng angen-angenmu kuwi njur kosong oh iya ndek iki kalau lindu ya anak lindu ta ndek iki ayo gare saithik tangis
ya kowe iki tak bagae kok malah kok kene kancane. Lah kan wis to sampeyan iki mah. Adil kuwi padha-padha tumpape nyambut gawe, kira ya ngono to iki malah. Jarene anu cukup sampaiane sing bekerja saya enggak usah. Oh ngono ya. Iya. Aning kowe engko samarku nek terus lungguh wae kesel kok Dik. Nyambut gawe bareng-bareng lho. Nganteni padang bulan Sadik ta. Ya, Satu. Dherekaken pradana musik, Dik. Nggih, Mas. Ngatur panglipur dalem Pak Sunarto sekeluarga. Nyatane ora mung ngibur para tamu ya ngibur ibu-ibu seneng pawon. Nah, nggih seneng pawon ki. Tapi anteng-anteng ya, Mas. Lah piye wong jenenge kok ya ning pawon ki Laden Pracik ibu-ibu juru masak. Ki ngaturke lagune, Dik. Ayo lho. Ajeng nyanyi, Bu. Ora. Ora tiba. Kok langgame aja suwe-suwe ning kene kok selak dioyak-oyak. Ngene kok ora cara. Penting dangdut ndang das-das gitu. Ibu-ibu Sinoman barang iki senengane ngono kok. Termasuk mae. Heeh, lah ya kayak ketuane geng ya kayak. Temane. Ayo to. Heeh. Ayo nyanyi kok. Nyanyi-nyanyi.